gue sampean mau ngomongnya wong kae ora iso dipasang kayak beku mas. M.2 ora iso. Ya udah ngerti. Ora iso asal tuku wae. Dek iki iso ngegoke kaya ngono. Gorene jiasmu saya lihat. Wonge jiasnya barang ya. Hah? Barang. Lah iya ora jur nek wong sing nganu kan asal sing penting payu didol-didol ora dek. Repot. Awe dhewe tuku ora iso dipasang malah repot meneh. Iya. Ini buang duit. Ada yang enggak jelas mobil ini nanti tak styling sekali ya. Orang ngerti nang kaya aku. Yen DDR, DDR virus ini.